Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan meneh ing pasinaon basa Jawa. Ing dina iki Puji arep ngandharake babagan tembang macapat. Kineo bisa diarani tembang macapat amarga nalika maca utawa nembangake macane papat-papat. Tegese tembang macapat yaiku tembang tradisional Jawa sing kaiket dening paugeran tartamtu. Jenis-jenise tembang macapat kuwi ana 11. Siji Mas Kumambang, loro Pocong, telu Megatruh, papat Gambuh, 5 Mijil, 6 Kinanti, 7 Durma, 8 Pangkur, 9 Asmarandana, 10 Sinom lan 11 Dandang Gula. Paugeran tembang macapat kuwi ana guru gotra, guru wilangan, guru lagu lan watak tembang. Guru gotra yaiku cacahe larik utawa baris saben sapada utawa sabait. Guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa suku kata saben sagatra utawa salarik utawa sabaris. Guru lagu yaiku dongdinge utawa tibaning swara ing pungkasane utawa ing akhir gatra. Lan watak tembang, saben tembang macapat duwe watake dhewe-dhewe. Tabel struktur tembang macapat monggo bisa dideleng ing tabel. Kuwi ana jeneng tembang, ana cacahe guru gotra utawa larik, ana guru wilangan lan guru lagune. Watak tembang macapat kuwi bisa disemak ing tabel. Tuladhane tembang Pocong watake sembrono, kegunaan utawa kanggone cerita ringan utawa jenaka. Lan sak piturute nganti tembang macapat Dandang Gula watake resep, kegunaane kanggo cerita kang luwih luwes. Ing sajroné tembang macapat ana istilah cakepan yaiku lirik lan titilaras yaiku notasi. Semene dhisik materi kang Puji paringake supaya luwih jangkep utawa luwih lengkap, puja-puja bisa ndeleng materi ing buku paket ulangan loro babagan teks piwulang serat ulang reh. Matur nuwun awet kawigadosanipun. Sugeng pepanggihan malih ing minggu candhake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.